Jawa Syekh Mahfud termasuk Syekh Namun Bial Bantar juga Syekh Oleh Kasalan Syekh Hasim itu begitu Syekh Zubair Dakalancar oleh Syekh Main Syekh Salam oleh Syekh begitu Hasim Syekh Ma'asum Hasim Syekh Sri Musa Barang Syekh Abdullah Salam Hajin Ujian Ulama Bagi Tuhan Bani Syahid Ujian Syekh Ibn Syekh Alam Bani Syahid Syekh Abdul Ghani Abdul Syari Muslim Abdul Syari Abdul Wahid Siti Syekh Siti Syekh Haji Hari Syekh Mukti Syekh Masyuri Syekh Ibrahim Syari Usuli wa awalihim wa jabai ulama tawam Syekh Syukur Berhalal Syabari wa awalihim wa ila rahimahnya kuburi awalin Nabi Alim Majlis wa Utuwa Idhaman Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh Silahkan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah. Saya kira hadirin wal hadirat talibin wa talibatil ilmi katiban mulia Allah kita sedaya inanjar sakit wajibake nanti istiqomah majelis pengajian tafsir Muhammad menika ketika anak ingkang sekeca cerah lan kebahagiaan Mungkin keras menikah sampun ngancik ulang Syaban Nek cara Jawa ulang wah Mulai tanggalan dinten Ahad menikah Oleh satu Ahad ribun Atau aneh cara hitungan Jawa Banmol Syaban dinten mau pasaran terlalu Atau aneh di tanggal 1 Suro Tanggal 1 Suro tahun ini di surone jemaah klepon jadi dihitung sama dino jemaah dino Syaban itu jemaah itu minggu Senin Selasa anggarannya tidak Selasa pasaran yang terlalu dihitung sama klepon lagi paling Selasa paling posone ini kira-kira antara insyaallah jemaah wonten dino Rebu Legi dipek kok jemaah kliwon tapi ya makin kok pengumuman dan pengumuman terus geger kalau patokane itu nganjur nempro itu dihitung saka tanggal 1 Suro nek 1 Suro nek jemaah kliwon jemaah Setu minggu Senin Selasa Rebu dinane Rebu pasarane loro jadi Kliwon Legi dina Rebu Legi tanggal 18 Februari insyaallah iki tanggal 1 Ramadan alhamdulillah menyedai Ramadan kemungkinan iso salah iso bener kemungkinan mulainya poso bareng dua kali besar NU Muhammadiyah tapi betulnya kemungkinan enggak bareng nah ampun ibu mawon intine mboten krasa niki pun mek kalih taun awake dhewe nindakaken majelisnya niki tasih digandar saya kelompok berarti niki alamat ridho alamat kabul nek taun niku mboten pernah gagal perkara udan utawa apa perkara wae mboten pernah terhalang dan kondorene diterima Gusti Allah saya ini nyandak ayat tandanya waktu ngaturke pamirsa himbauan benjing ingkang longgar tenagane longgar waktune longgar atine kula jah ngecor niku di sing punenten iki ngecor dalan pondok iki ngantos dugi gerbang dadi mboten rumput alhamdulillah semuanya pun ready kena itu cukup di belajar ngalor
putih pamane mungkin semen terus itu kan gampang mungkin nek karek di Rio itu bener normal jadi benjing sing longgar kahanan waktunya jane ada sing longgar yo nandur wis do ape rezeki ya iki ya kae nah coba nek keperluan ini manggaken kemauan sekedar pamirsa kita ngasuhaken terus maka berkah Quran dan di mau sarang-sarang terusan terus Allah Ta'ala wa astaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadlan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr wa idza azamta fatawakkal 'ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواهم النار ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. Alhamdulillah kita masyuran ngeten iki jenengan sing mirete lan sing maca iku sami-sami pikantuk fadilah ganjaran al-qari'u wal mustami'u syarikan fil ajri sing maca lan sing ngomongake iku berbagi dalam ganjaran sekurang-kurangnya berbagi rata apalagi ya sing ngono kuwi ngono tenang kok tenang kok sing ngono iku kita elek tapi kaya bedo kaya pindang mulai bedhet ngantuk jadi sing maca lan sing ngono iku syarikan fil ajr ayat ingkang nembe kita waos iki wau ayat ingkang istimewa ayat sing nyifati nerangno
keindahan kemuliaan Kanjeng Nabi, lembutane kasih sayangnya tentang umatnya. Kanjeng Nabi niku lemah lembute sayange nang umatnya niku jadi akhir sing disayangi niku saya sayang mergo sayange mergo cintane sahabate santri Kanjeng Nabi iku sahabat. Berkado sayang gak cintane Kanjeng Nabi mula apa wae sing ditindakake Kanjeng Nabi niku ditiru. Diterangake ning hadis Kanjeng Nabi niku santrine rena-rena. Nek santri sing kondang sing sugih berkeduk wonten gagah ya kathah sing Islam wis dhisik dhewe Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman niku wong sugih berkeduk lan ya wong gagah prakoso ya mulya disegani. Sayyidina Umar setelah masuk Islam ya wong sugih ditakuti kabeh wong. Tapi ana santri sing wong ora duwe posisi penting pokoke wong rendahan sama sekali. Jadi gue pedoman awake dhewe nek awake dhewe pengen pinter ora usah mandang aku wong cilik aku anake. Kemen anake parto-parti paman aku ora asih mboten ngoten. Gak terane winginane ana santri Kanjeng Nabi niku bocah cilik kerdil. Gaweane angon, mboten mekan gaweane angon dimpuk ya Jahal. Cilik kathek sikile merending nek diterangani kaya obah. Itu jenenge Abdullah bin Mas'ud. Tapi begitu mlebu Islam sayange ning Kanjeng Nabi niku sak pol-pole mergo sayange ning Kanjeng Nabi Abdullah bin Mas'ud niku dadi santri sing maling, santri sing pinter. Cintane Kanjeng Nabi dhek khidmah nek nyantri niku ora ngaji tok tapi khidmah. Itu kata asal-asal sing kok jeneng khidmah. Abdullah bin Mas'ud niku sampai dijuluki sahiban alaini Rasulillah tukang gawano sandale Kanjeng Nabi. Mulane santri-santri saiki sing sayang ambek kiyaine sing alim-alim niku seneng nyangkekno sandale. Niku jane enek tuntunane Abdullah bin Mas'ud niku Kanjeng Nabi tidak ngamdi wae ditukno angger munggah dilepas sandale Kanjeng Nabi iku dicangkek digawakno sak tongkate iku mendhuwur dipangku sandale niku. Nek Kanjeng Nabi wis miyos saka masjid saka daleme dinggokno sandale niku. Tekene dikekno sing wake digawakno niku Abdullah bin Mas'ud. Bareng wis Islam alim hasil tidak kemuliaan iso materi Abu Jahal niku ya Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niku salah satu perawi Al-Qur'an sing ngaji Qur'an ning santri-santri sakisore jenenge tabi'in. Di antarane santrine ya kita cerita wingi Abdullah Abu Abdurrahman As-Sulami. Niku wong buta kawit cilik tapi dibarengi Gusti Allah kecerdasan sing luar biasa. Niku nyantri ning gone Abdullah bin Mas'ud, nyantri ning Sayyidina Utsman bin Affan, baca jangan bulatane iku bentuk nempel sithik-sithik. Nyantri ning sahabat Ubay bin Ka'ab, nyantri ning Sayyidina Ali bin Abi Thalib, nyantri ning Sayyidina Zaid bin Sabit. Sangga Sayyidina Utsman riwayatno hadis sing tak terangno bolak-balik sing tercatat ing kabar niku khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Niku sing riwayatno Abu Abdurrahman As-Sulami. Wong buta kawit cilik. Pas riwayat hadis niku dhekne cerita, aku mulang ngaji Quran lan ngaji agama iki nang masjid kene wis 30 tahun gak tau leren pisan-pisan. Iku Abu Abdurrahman As-Sulami.
Lah cerita ngoten niku aku ngriwayatno kok hadis kok Sayyidina Utsman iki leh ngulang-ulang iki aku ngugemi dawuhe guruku sangka gurune ya Kanjeng Nabi. Aku wis 30 tahun gak tau leren pisan-pisano. Nek udan terus aku Abdurrahman niku dipindho tetep menyang. Enek santri ya masjid itu diulang terus ngenteni nek wis enek sak tekone. Lah setelah riwayat hadis ning murite ning santrine jenenge Imam Nafi niku Abu Abdurrahman As-Sulami niku jek sugeng Pak 10 tahun meneh dadi 40 tahun mulang ngaji Quran sak tafsire ora batok. Nanti 40 tahun nembe sedo. Terus murite Imam Asim iku ya wuto awit cilik. Tuapit cerdasnya luar biasa Imam Asim itu. Suaranya apik, jadi sing paling apik Quran itu Imam Nafi dan Imam Asim. Iku ya buta awet cilik terus duwe murid loro Imam Hafiz sampai Imam Syu'bah. Imam Hafiz itu sing ngurungno sak ngisor terus anaknya nanti jadi Mbak Menawi jadi Mbak Zan, jadi Mbak Arwani sama menghadap jadi Mbak Syaroni, Mbak Zan jadi Mbak Lakir, belum masih jadi Mbak Lakir jadi Mbak Syaroni. Alhamdulillah ini pun jelas juga tentang anak menikah jadi Rasulullah. Najan wonge ini wong asor banget, tapi karena takdim sayang dengan Nabi, mula saya masuk dimulyakno dening Allah. Ana meneh santri sing asor banget cara wong awake dhewe derajate jenenge Abdullah bin Ummi Maktum. Wong buta. Pas Kanjeng Nabi napa tamu benggol-benggole bos-bose wong kafir Quraisy niku ana Al-As bin Wa'il, ana Walid bin Mughirah. Sak bala-balane wapak niku gede-gede didakwani, dijagongi nek menawa mlebu Islam. Ana kok ora duwe. Tere uta misalnya nyelo aku mbok melo diulang kaya sapa sing ngene ngoten. Jenenge iki ora karena pengganti kaya dadi rada main mas ngoten. Itu dari sebab turunnya ayat Abasa wa tawalla anda mu'ama wa mayyadrika al-alam yazakan. Terus ditegur Gusti Allah. Bar niku Kanjeng Nabi nek nyapa Abdullah bin Ummi Maktum niku ya man atabani fi rabbi. Wong sing mergo gara-gara wae didukani pangeranku, didukani Gusti Allah. Lah wae dhewe disenani wong gara-gara lapurane wong sing loro biasane kan ora mangkel. Tapi jenengan mboten malah sayang banget pada Abdullah bin Ummi Maktum. Akhire nang teko di mangga monggo marhaban ya man atabani fi rabbi. Selamat datang monggo pas sing kowe aku diseneni Gusti Allah. Nyapa iku akrab. Ala ka ajatune utawa ana apa kang cara bahasa dene ngoten. Supane kan Nabi ngoten. La Abdullah bin Maktum, Bilal bin Rabah, terus Abdullah bin Mas'ud, terus Abu Hurairah. Sabarane iku sahabat sing kere tenan lho. Dindo kere dinyek marang kere. Dia menyadari bahwa mereka kere. Melarat keserakat pokoknya. Nang Madinah disebut penghuni Sufah, jadi ahli Sufah. Nang Madinah iki nek panggonan sing jenenge Sufah. Sufah niku manggone nek saiki sak etane ngarepe Dakatul Awwad. Dakatul Awwad iki panggonan sing rada dhuwur nang pinggire Masjid Nabawi sing kawah, masjid asli gandeng nek makome Rasulullah. Dakatul Awwad niku panggonane wong sing cara saiki madote Masjid Nabawi lah. Mangko sing nang dikira iku mangko disebut Sufah. Sufah niku cara basa Arab asline kaya yub-yuban. Jadi nang Madinah iki ana Sufah. Kanggo manggon wong Islam sing bepergian ora nek nginep nang jenenge Sufah niku yub-yuban. Termasuk
termasuk tempat manggone sahabat sing kere-kere pokoknya fakir banget. Manggon neng sufah disebut ahlu sufah, di antara ahlu sufah sing undian kalau kodeku namanya Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi. Niku disenengane dolanan kucing itu bahasa Arab hijrah, mulai berarti juluki Abu Hurairah. Niku jenenge Abdurrahman bin Sakhar As-Sufi. Kere banget. Mergo hijrah ndalo bondone kabeh. Abdurrahman anu Abu Hurairah niku mlebu Islam wis ora budi jane. Perang Khaybar kira-kira tahun 6 Hijriah. Tapi mergo dhekne pikir kere manggone ning sufah, dadi gak nek sufah ya nek masjid nek tuku nek urung. Ahli sufah niku pokoke wong pikir-pikir sing manggon ning panggonan yuban ning masjid niku cacahe kadang ana 100 luwih, kadang 70. Di antara yang manggon ya Abu Hurairah, Abdullah bin Mas'ud, Bilal bin Rabah, sebenarnya itu Sauban itu Hurairah semua. Lah Abu Hurairah itu salah sijine ashabus sufah atau ahlu sufah. Wonge pikir, tapi ora butuh dunya. Jadi selama kanjeng Nabi ya sugeng niku. Lha pokoknya sarene yang cip ya ning sufah iku mau sak rombongane wong ahli sufah kadang sing nginep ning kono ana wong 100, kadang ana luwih, kadang 70. Mulane turune ya ning Masjid Nabawi, Masjid sing kawami ya kadang ya ning yuban mau. Dadi turune masjid iku awet biyen nang Kanjeng Nabi iku diwon turu, zaman saiki ya mulai kapan masjid yo. Nanti gue turu kaya karong gitu, itu itu nanti. Aku Hurairah sak balane iku nek mangan pokoknya ora diweki wong moh mangan. Ora gelem njaluk, cara sing sesuai ning ayat anu iku. Al-Qur'an ila inna usri sabillahi la yataqna bi la yasaluna nasa ilhafa itu. Berarti ora tau jaluk. Ya mau pegawe golek dunya pengene ngaji tok wae sabarane iki. Diceritakno nek hadis itu. Jawane ini. Wijine dina Abu Hurairah iku pernah dina ramangan, rong dina ramangan. Wesi saking wesune wetenge digajel waktu. Terus kalau Jumat nyekeli dadane. Terus Jumat linggih nang arep masjid dalan metu. Jadi nek wong metu ben roh nek dhek jenenge resu, kok tenan sing keperasaan gitu. Nyasari kok yo ngono apa dhewe ngoten. Terus ana saya Sayyidina Abu Bakar riwayat takoki etok takok. Mbak Abu Bakar, lho tangkep ayat niki maksudnya pripun ya? Aku takon ngono ki ora kok gak ngerti artine ora ngerti tafsire ora. Aku batinku ki ben kula ngingeti akhir aku roh nek aku kleson kaya dijawab kok terus mlaku terus neh terus dene Sayyidina Umar lewat Mbak Umar iki Allah takut ayat niki surat niki maksudnya pripun niki karena aku takoni aku ya ora kok ngerti tapi mbok menawa kono nyawang aku terus rasa nek aku ki wong lesu tenan iku moh muni jaluk akhire barang wis dolan kabeh terus Kanjeng Rasul rawuh. Ya Hurairah, baik kaya Rasulullah kanthi Kanjeng Nabi miyos ka masjid itu langsung mesen. Ayo melaku al-hib ayo melaku terus mlebu teng daleme. Ayo mlebu lo barang Kanjeng Nabi yo terus Rasulullah nggih. Terus nang omah niku ana apa jenenge susu tak cingkir terus tak cingkir popcorn itu cingkir terus tak kira susu iki kok ngene sapa iki iki kan dene anu ya Rasul terus gamane nyawur ngoten iki dene si fulan bin fulan atau kangge jenengan buat dene aku kira untuk susu
Bareng ngoten niku malah Abu Hurairah dijauhi. Abu Hurairah celuk kabeh bola karo suka kontene kabeh. Watine jane yo sing klikian tele-tele iki aku cara kene iki sing klikian kok sing jane aku kok ini malah diuncang sing adoh-adoh belajar piye kabeh. Aku sing wis tele-tele. Atek susu bursa. Apa jenenge sak singkir kok unjang kabeh kok sing wong lontang-lantung nang sufah mau cacahe ana 100 suwek. Ini bisa singkir, mana itu rela ora gelem melanggar perintah Kanjeng Nabi Siddiq. Ya terang ben ngerti kandungan aja iki. Kanjeng Nabi lembuté kaya apa. Ya sampe patuh ngono wae ya, kalau sak pirang-pirang diceritakno sebagian riwayat nerangno 100 suweh, nerangno sing kira-kira wong 300. Kon buka terus singkire diwekno Hurairahnya iki wis sing wong kuwi. Lho, dhek batin nasane kok asing sambat klikian ki aku kok ora diwekno wong iki batine yo. Tapi kadang yakin Kanjeng Nabi dhek ora pengen duraka sak titik sak atine. Terus dikon wehno terus kene mudin wis sik ya. Kon wis sing warep lho. Terus diwekno Abu Hurairah nek dan memang sejine sebelah kira-kira wajib Hurairah belum wajib. Kita mungkin blok nanti kurang entek no. Kok ono terus sing dikongkon iki piye cah iki ngopi. Coba bahasane oke nek imane kawin mesti ngedumel lho mesti. Wong sing klekekan ya aku malah dilekno wong sing ora alam jure kok bener tapi yo aku Hurairah cintaan Kanjeng Nabi ngungkuline awake dhewe. Nanging ora ati lan batin nyono elek iku ora ngira. Cuman ya penasaran wae. Ngantek mubur rata enek wong sebagian riwayat nerangno 100 enek luwih. Enek sing 400. Singkire cek kebek. Nah, Hurairah mencoba bahasa kene kok. Dadi itu ana wa anta. Saiki karek aku ndek kowe lha Hurairah. Labbaika ya Rasul ki Kanjeng Nabi. Nah, kita ngombe sik. Ngombe blok. Keren, nggih. Ngombe neh nanti ping 3 nanti pol. Wis ngombe neh, pun boten kuat saestu Kanjeng Nabi. Bar niku lagi Kanjeng Nabi ngombe mburi dhewe turahan. Niku adabe sayange Kanjeng Nabi niku malah ngombe turane wong akeh singkir tipete wong akeh niku ora. Ya itu so tak sopo turane bae sisa kon dilatih didalek ngono ora wae dhewe ngono. Tapi bukan begitu ya Kanjeng Nabi. Mulane aku sithik terok sak isokku, cuman ora tau gak critakno. Sing penting kok ora dhisik aku keri-keri sithik lah dirintekno ya banget. Jajak gombong. Aku kan kudu ngincipi nek wong ngicipi dipikir ya ngono, dipikir tak kabeh ya terakhir mana taman jajan ya benar. Kanjeng Nabi niku ngombe mburi dhewe. Sisane kok akeh sisane belas. Sisane kabeh kan gak ngurus wae ora ditutup tidak. Jadi aku ora usah aku lah kalau pensi suka ngombe ditepung. Buah lah. Sampai mereka tahu sikatan di balik dia ini kalau dokuan. Lah ini pak ada Kanjeng Nabi. Enak sih cina wong wedok tuwek. Nah, saya dia seneng guyon Kanjeng Nabi. Wong wedok tuwek iku diceritake ibune Zubair bin Awam. Tuwek teko nang Kanjeng Nabi kula dengan donga ben swarga Kanjeng Nabi. Ya, Mbak. Wong sing tuwek iki gak enek mlebu swarga sampeyan. Terus nangis kejer-kejer. Terus tinggal sholat, nanti baru cek nangis. Lha kok badhe nangis iki. Lah sing ora iso mlebu swarga banget temen tiwas nek ibadah. Oh ngene lho, ya. Nek swarga iki enek wong tuwek keriput ngono ki ra enek. Sampeyan bakal diganti dadi nom kinyis-kinyis kaya nang surat Waqiah inna insya'na insya'a waja'alnahunna abkara dadi wasana ayat niku ben sampean digawe nom nembah ora
kaya miliki ya mlebu swarga tapi rupane jenengan malah maju kenceng kaya perawan terus guyu ngoten. Terus kasih sayang Kanjeng Nabi niku enek siji dina sahabat sawang ketok lesu ora mangan pirang dina coba saya kene ngoten kali cinten Kanjeng Nabi lagi kalau dina aku wis 3 dina ya saya nama nek menawa kowe nek mencek-mencekan apa terus mantuk ning daleme Sayyidah Aisyah dalam sino Aisyah duwe panganan apa mboten apa enten rekokan roti tak cek iki roti mencekan cara kene remukan lah rentekan ya wis nang jenengan 3 dina aku wis kuat aku gak iso niru aku mergo aku wis digawe kuat ngempet sulan oleh mbek Gusti Allah nek wis penting wis dadi sing diutamakno niku mate dhisik Kanjeng Nabi mboten ngutamakno suci dhewe Kanjeng Nabi niku lek mikir mate ngungkuli awakipun piyambak sampai diriwayatno nalika sedo donga terakhir niku Allahumma syaddid anni wa khaffif an ummati. Ya Allah, sepira larane sakaratul maute umatku sak donya. Jenengan tumpekno kula. Nemeno kula oleh lara sakaratul maut sing penting umat kula jenengan entengno. Niku sayang Kanjeng Nabi teng umate pun kita sik ayate bagi ditambah keterangan oleh wa bima rahmatin minallahi lintalahum iki ayat iki sering diku ceramah Allah sing biasa dipaku wa bima rahmatin mongko sebab kelawan rahmati Gusti Allah rahmat itu saya dadi bahasa Indonesia Jawa jadi kasih sayang cinta Gusti Allah minallahi sang Gusti Allah lintang mongko dadi alus utawa lemah lembut sira Muhammad lahu maring umat-umatmu maring wong akeh mergo Kanjeng Nabi ku atine dikebahi rahmat nek Gusti Allah wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin nang bae kabeh nek dibedak dadane diumbah saka reget-reget ati isine nek rahmat kasih sayang mergo saka rahmat Gusti Allah Kanjeng Nabi lintalahum alus sapa sira utawa lemah lembut sapa sira lalu maring wong akeh umate. Jadi Kanjeng Nabi niku lemah lembut sakole. Sampai iki ana siji ashabus sofah jenenge Sauban. Sahabat Sauban dia wong sahabat Irene. Manggon ning sofah niku wae. Siji dina ketemu mbek Kanjeng Nabi terus takoki Sauban jenenge Sauban. Sauban iki kena apa wajahmu kok ketok pucet, awakmu ketok pucet kenapa? Apa kowe lara? Terus jawab, "Maqala ya Rasulullah ma bi waja'in wala ma'atin boten Kanjeng Nabi." Kula mboten lara, mboten rasa-rasa nggih mboten. Nek kula niku wedi wae ani idza lam araka. Kula nek mboten ngerti jenengan sedina mawon niku bredeg jubet pokoke suntuk pokoke rasa bingung. Lan wedi wa khasyatan syadidatan wedi banget nek nganti ora petuk jenengan. Dadi Sauban iku saka sayange nggih Kanjeng Nabi. Mungkin rong dina tapi ora petuk ngoten. Terus petuk ketok pucet ketok kaya wong lara. Tapi kena apa Sauban? Kula niku mboten sakit mboten lara, tapi nek kula mati mboten nyawang jenengan sedina niku ora kuat. Kula niku kula mboten pangkih kula rasane peteng jagate ngoten. Terus Kanjeng Nabi dawuh, terus sing Sauban matur meneh. Kula terus eling jumben nek nang akhirat pripun. Lan jenengan swargane mesti sing kelas tertinggi lah kula swarga mesti terima sing biyen-biyen kowe nek manggon nek emper-emper lah nek manggon. Kula jenengan akhirat tak petuk panjenengan mboten petuk panjenengan Kanjeng Nabi. Kula terus bingung wedi cara bahasa Jawane ngoten
akhirata fa khiftu an la araka hunaka. Terus saya aplikasikan. Mulai dari akhirat, jenengan swargane ning swarga paling dhuwur. Nek kula panggone mesti nek paling mbek dhewe kuwi nek mlebu udah ora oleh mlebu. Terus dipun kula nek jibat teng akhirat boten petuk panjenengan kanjeng Nabi. Terus niki dadi sebab umurna ayat mayyudir rasulullah faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka 'alaihi hafidha. Sing penting kowe taat ning Allah lan Rasul. Wa may yuti'illah wa rasulah fa ulaika ma'al ladzina an'amta 'alaihim. Dadi turune ayat niku. Monggo sampeyan bakal dikumpulake wong sing diparingi nikmat minan nabi wa siddiqin wa syuhada wa sholihin. Dadi para sahabat niku nek ora petuk kanjeng Nabi niku kaya-kaya sumpah. Tapi nek wis kepethuk kanjeng Nabi sing omah niku maune jubet. Ya bojone mergo kurang belanjane ta piye. Utawa wae belanja karo kene 10.000 jaluke reno-reno anak iwane apa-apa mesti ngamuk ae. Terus suwane kanjeng Nabi. Nek kanjeng Nabi niku wajahnya tersenyum, sing tersenyum ora lambene. Ora bibirnya tapi seluruh wajahnya tampak tersenyum. Nyawang ning kanjeng Nabi niku terus lali masalah lho cara bahasa kene lho mau kene iki apa jane duh kok omah niku jupet kanjeng Nabi was saking bingunge terus aku mriki batin kula niku ajeng njaluk nasihat enak ketika mriki nyawang jenengan kok lali masalah kula saking senenge kepol senenge ra iso gambano niku kanjeng Nabi nek sahabat mumet iki kan sowan kanjeng Nabi matur wis seneng. Nah, ora kabeh yai-yai saiki iku ora kabeh tapi enak. Sing omah jane ora mumet tapi teko niki yai kadhe kula mumet wae ya iki padha sumbangan iki. Mulane ora patek dolan Pak Isi. Wah, ibarat wis sabar bantuan iki ya. Mumet dhisik sing omah mau ora mumet. Yai-yai ana semua. Jadi nek atine tersisa yang cinta ning Allah Rasulullah itu wong umat itu dolan rene paling dosane omah umat iki dolan ora aja ngono yo kok apa rek aja kocake nek tak klothot jangkone tak berarti nggo tuku iki alasan sambah iki kiai pamane nek jere ya omah misalnya ora bingung kebablasan kiai kok malah beli yang aku ketemu kiai kene rapot prikit tunjuk wong dilawani meneng ae sik foto ngene iki bareng iki parah piye kanjeng Nabi niku nek ditekan iso abate sing susah padang sakarepe dhewe atine ora usah dituturi terus ayate walau kuntalan lamun ana sapa sira ana itu fadzan keras utawa kerang walilal qalbi tegese atos atine lan fadhu mongko yekti padha mlayu utawa lunga kencar tafsire tafarraqu. Maksud kafar itu berpisah-pisah pada melayu min hauli kasangka ngarepira ngasangka kiwa tenelira. Nek kowe nyampekan aja apik tapi cara ngomonganmu fadzan wa idza qalbi aja apik tapi nganggo bengok-bengok kaya wong bleduse. Mongko ya wong sing bocah iki malah padha mlayu. Lha kaya jamaah ora jamaah rokok jamaah ora selamat kowe jamaah ora bakal bojo malaikat kowe nyengkreng-nyengkreng ae nek ngono piye lan tabu min hauli. Tapi kan Nabi dalam ajak-ajak itu anu selama tenek siji dina niku nek hadis marang tau cerita nek berapa ana wong Badui Arabi itu Badui Arab pedalaman cek urung mengenal peradaban moro ning masjid Nabawi ku nguyok nang jero curung
lho sahabat saya pinter-pinteran berketen cara kene ambil ngomong blokmu apa dikuamplok ini mbek Kanjeng Nabi beberapa terus diketak ya aja ketak iya aku nek mbok sureng malah karo yang mlayu nek yo malah rokok jadi masjid biyen itu bayangno masjid apik terus jubinan keramikan berenetan wonten masjid Kanjeng Nabi niku lemah biasa payone trimo anu iku bladak kurma niku jadi lemah biasa terus uyon nang jero masjid tapi tidak pinggir abate mureng-mureng aja usah kok ketaki lu malah karo moyang lan ben basik tutupno boleh tutup buyang banyu ambil sak kaya ngoten niku Kanjeng Nabi nek ngelus nek awake dhewe bapane najak tapi carane kurang apik sing dadi ya malah permusuhan najak bentak-bentak nyongkreng-nyongkreng bentak-bentak praupane ora tau padang kaya pitik ape nduk iki mangar-mangar ya wonge malah padha blayu langsat min hauli terus akhlake Kanjeng Nabi mulai wis paham nek wong akeh iku apa jenenge tingkat kecerdasane intelektualitasnya ora padha ya ana sing jengkelno ana sing biasa-biasa ana sing materi nyenengno nek ngadepi wong sing jengkelno piye wa'fu monggo ngapura sira Muhammad wa'fu monggo ngapura sira Muhammad anhum saking wong akeh nek umatmu wis maklumi ya Muhammad ngapuron oke cara diterusno bahasane awake dhewe oke bodho-bodho wis ngapuronen ora jalan ngapura lah maklumi ra bodho ta piye dadi dikon ngapura tentang wong sing sering dilakno nyakiti nglarakno niku ngapura najan ora jalan ngapura wis taufir lan jalukno ngapura sira kabeh lahum kanggo wong akeh kanggo umate termasuk wong sing duraka lakoni dosa tapi ora rumangsa dosa ora iku jalukno ngapura dadi wong sing dilakno kowe ya ngapuronen wong sing lakoni dosa sing ora rumangsa dosa jalukno ngapura merga dosa wong sak desa iku kan wis padha lakoni dosa kabeh Gusti Allah nurono balak iku sing kena ora sing dosa tok sing tukang ibadah yo melok kena kaya cerita Nabi Musa itu turunan sampai dua kelangkrang kalau kene kelangkrang jadi buatan lorong sakit terus dibuang kabeh sak omahe kelangkrang maune ya sak durunge ana omong cara kene pari iku pangan tikus sok pripun Gusti kok kabeh boleh wong taat jenengan turune omong sing nggon ngelek pangan omong sing alim ibadah pangan omong kabeh iku pripun ya gua tak paring jawaban bisa cara bahasane dhewe ngoten Nabi Musa ketimpa ning sawit disokot semut cara kene semut lonjor tampung wani diketen dibuang kabeh sak omahe mati kabeh Musa kena apa semute digobong nek kula dicokot Gusti lah sing nyokot apa kabeh nyokot mboten lha iku bolone tak bong kabeh ya wis mulane kowe bolonmu padha duraka sing nampa hukuman ya ora sing duraka tok kowe ya sing disawang nanti iki melok katu mulane nek sawah iki pergi tikus iki ya jadi Rasulullah tok nek Gusti Allah sing tikus Gusti Allah sing gawe ya Gusti Allah sing sama mangane Gusti Allah ya ikhtiar dia dipasrahno Gusti Allah disuwun ngaksane Gusti Allah wastaghfir lahum kon jalukna ngapura nang wong-wong sing nglakoni dosa tapi ora ana dosa mereka nek Gusti Allah ora ngapura bakal dituruni balak wattaqu fitnatal la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah iku nek Al-Anfal hati-hati kowe kabeh wedi aja nganti sliramu ketiban balak fitnah pacoban mereka fitnah Gusti Allah cobane Gusti Allah hukume Gusti Allah iku nek wis tumurun la musiban nang lain awalamu minkum khos orang nane wong golek tok
Sing kenekan ora wong dolen tok, ora wong sing duraka, ora gento-gento sing tukang maling main lagu tok. Tapi yo gone wong apik-apik nek terak rindu yo keterak kabeh mula hati-hati yo jalukno ngapura sing ora masa dosa iku jalukno ngapura. Wasyawirhum lan padha wasyawir lan ngajak musyawarah sira hum ing wong akeh. Nek penemu apa jak musyawarah. Jadi pendapat mereka dalam musyawarah itu negara menghargai pendapat lain itu yang tentang keutamaan tentang sosial tentang kehidupan tentang ibadah. Nah tentang ibadah adalah Kanjeng Nabi sing terusno. Sebetulnya pas sampai perangkut Kanjeng Nabi ya musyawarah, perang Badar ya musyawarah. Mulai contoh kan umat sabar. Bil amri dalam perkara, dalam mutuske perkara itu diperintah supaya musyawarah jaluk penemu wong liyane tentang piye-piye. Baik azam kamangka nalikane wis nyejo sira wis mantap, wis bulat tekade. Setelah melangkah tekade wis kenceng, sejone wis kuat, mergo wis diperintah matang-matang pokoke ape berjuang melakukan apa wae wis mantep wis kenceng segala cara ditepi monggo aja keri aja lali tawakkal monggo pasrah sira kabeh Allah ngatasi Gusti Allah nek kuwi bener andu wis diluku wis digaru wis diobati wis ditaturi minah ya mulai sing apik segala tata cara wis ditetepi mongko tetep ati akhire semintio pasangan yang Gusti Allah. Mergo kabeh sing nentokno hasil lan ora hasil iku dudu teori dudu usahane dhewe tapi Gusti Allah. Gusti kula pasrahke teng jenengan sing kula ikhtiar sama kula minangka tandane ibadah. Ikhtiar usaha niku nek diniati krana Allah tetep dadi ibadah. Wong kabeh padahal itu pasangan Gusti Allah ora iso teori cara pertanian PPL sejamin hasil gak mungkin sing jamin hasil hari Gusti Allah wis wongmu karek mundoh karek wis ngenteni pendak pasar ya ibadah aku wong ora kakak babat entek kok ditane kecik ijo-ijo disik-disikan lagi disik ngene kok dientekno ijo-ijo babat. Artinya kabeh sing entuk hasil lan hasil itu Gusti Allah. Ikhtiar awake dhewe iku didadekno ibadah. Inna wa sa'amani Gusti Allah iku yuhibbu temen sapa Allah. Al-mutawakkilina wong kang padha tawakal kabeh Gusti Allah iku sayang para kawulan sing gelem tawakal. Sing gelem semende nek Gusti Allah ora mendeno nek teori dhewe, ora mendeno nek keibatan diri sing rumangsa mampu lan sambayane kaya korun nek semua hebat iki ora nama utihu ala ilmin indi aku sesuk-sukses iso pengalaman aku pinter aku ilmuku aku kepandianku aku kehebatanku kowe iki apa udah apa ngoten niku marai bedune Gusti Allah. Gusti Allah sayang ambek wong sing tawakal. Iyan sur lamun ditulungi ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah nek Gusti Allah wis nidakno pitulungan palawu liba mongko ora ana kang ngalahake iku maujud laku maring sira kabeh iki lafaz iki sering dienggo bocah sing apa jenenge pendidikan sing maha sekti laku liba bila ana sing iso ngarep kejaba Gusti Allah ngasih lagi. Ya Allah wedal murah rusak ning mlayu ra karuan. Kudu ta sok sekti-sekti itu kok kesurupan apa iki beli ra karuan. Bulan-bulan nah tapi mau sing ngomong ampuh mau ini bae kelingan perkara barang sing ra ketok. Susupan semut kok wedal kira bulan coba musik demit nenek udah sing sampai nek Gusti Allah wis nurono pitulungan lan mbok ape
dicepet ngalor ngidul ngetan kula tekepung makul dina mangat kasarane. Nek hadis wala jika ma'annas wala ayat wa'lam anna nasa jika mau ala ayyan fa'uka hadis arba'in kok cinta ngaji arba'in mbok celek dua rakaat nyel berapa nek dinane wa'lam anna nasa jika mau ala ayyan fa'uka la yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allah. Ngerti ya Muhammad? Bawa manusia sak dunya iki udah berhubung bantu kowe kabeh. Ora bakal iso nggawe manfaat apa-apa kejaba manfaat sing wis diprestekno nek Gusti Allah. Suwale wala wis kana ana suwala ayat ruka. Umpama manusia dunya aja nek terima sak sekarang, aja nek terima sak kandungan, nek terus sak Indonesia ngrumpiyong kowe. Lam yadurru kala bisyai'in qad katabahu ora bakal sawai bahaya apa coba wae sing wis pasti ditakdirna Gusti Allah. Nek ayat iki nek Gusti Allah wis nakdir bakal ngitulungi kowe tumanten plek-plek HP lah ya paling bener wae nantur kowe tak lagi lah ya tumus ya isi ya metu pokoke jago-jago kalau itu sing bakal dilalah ya untuk dagangan hati karo ngobrol-ngobrol dilalah ya dadi ngono iku pitulung karo Gusti Allah selalu di luar rencanane awake dhewe. Iyan suruhmu wa wala libalakum wa wis budi kata tau rencana rene ape tau jagung jute jagung dadi ora tau si among jute mesine ya iso dadi uklemer dadi kita blek tidak diusahakan jadi. Nah, menurut pitulung sama Gusti Allah sing gak rencana, apa sing terjadi nang awake dhewe iku sing akeh kan rencana. Wa yafdulan lamun nglelerake utawa ngumbarake sapa Allah kum ing sira kabeh. Paman monggo kali sapa teman iki iso berlaku syaidah, iso berlaku nafi. Paman monggo iku sapa to ndak dalam gunung panggonan di mana nih ngono di mana nih lengkap. Alladzi faman dalladzi yasluku faman dalladzi monggo utawi sapa monggo iku sapa to ndak ing dalam gunung panggonan alladzi kang yang suruh kang ikum ing sira kabeh mimba di kang sawise yahdulkum nek Gusti Allah wis ngumbarno wis ora peduli nang sliramu wis ora gelem mitulungi sliramu ora bakal enek sing nafsiri iman iki dimakna ora bakal ana sing iso nulungi nang sliramu nek Gusti Allah wis ora maringi pitulungan kok ketok usaha ambek tumpleki obat iku sing ora karuan kok jere jaring nganti kesel utawa kok pasane setrum antek buat sing ora bener kadhe golek sing setrum wonge dhewe ngoten niku mergo apa Gusti Allah yahdulkum Gusti Allah wis gak peduli ngleleh mau mbahno ora ana sing bakal iso mitulungi mula kok eling kabeh pitulung iku Gusti Allah awake dhewe usaha ikhtiar. Nah, kalau dia usaha untuk bahan selamat, usaha kok perintahnya kalau dilanggar, ya salah bodoh. Bentuk aku sholat. Kalau dia roh, aku repot kok wong hiburan ada ngono iki salah alasannya wong nampah-nampah niku. Bapakne ana serengan ngedos. Malah kok ya roh aku repot. Iku cek salah neh iso. Jadi kelonggaran ora terus tukul syukur tukul taate mlaku murkane mulane yo ketika diumbahna Gusti Allah. Maman dalani yang sudah kumil ba'di dikau tawakal meneh wa ala ulai lamarin Allah wala tawakal mongko besik tawakal sapa al-mu'minuna wa padha iman kabeh wong sing ngaku iman duwe iman gawe tetep tawakal Gusti Allah. Tawakal Gusti Allah ku pasrah ora terus karo bloko pasrah ya taat perintah ya salat dilakoni salat. Kalau kita Nabi Sulaiman main perkara ate keri asar mergo
ini jarane saya pas jaran ke 990 jaran bagian riwayat 99 sampai takon lanjutane iki cara kene jam piro lho wah iki pun maghrib iki berapa nasar jenengan nggih terus dua sujud ning Gusti Allah nangis terus nasar saka sujude tobaté ning Gusti Allah iku srengenge ditahan mbek Gusti Allah ditahan mbek malaikat ora bersih terus nglawan nyasar perkara apik kaya nyasar ora kok wis keri apik kaya nyasar perkara jaran-jaran mehem jaran 199 boleh kabeh sedekah kabeh aku rung tau kumpul wong sekarang tanggungan perkara memet gabah apik kaya nyasar terus gabahe didundungno aluk ngene nyasar sak magribe nggih boten Pak Yai Pak Kawi ngomong kae lho nek kuwi gak pada tahun 3 ora tau kene kok sak jupuk jadi Nabi Sulaiman perkara apik kaya nyasar kok jaran sing pilihan jaran biyen cara saiki mobil Alphard 100 wah nopo kabeh jaran 100 buat sebelah kabeh didundungno wong kabeh mergo gregeten ambek dojo turun dojo ya begini saiki aja nek kene ngasal wong ora kene ngeri lah ora ora aku repot yang penting atine setan kuwi lho Pak Bu atine wong sing salat iku sing wis mestheno Gusti Allah nang Quran salata anak mukmina ida bermukuta nek wong sing gampang omongane mulane poso aku poso gak pesawat dhewe ya nek wong mudhun ngono bisa iki benceng iso muni kaya cukup tenagane megah-megah nek iso muni ngono nek tak piro iki terus ayat wa makana nabiyyin ayyahul ayat iki seperti turunnya ana pas perang Badar jadi tengah perang Badar pas aku biaran itu oleh 25 sarane perang biyen niku nek ana wong muslim iso mateni musuh darah sing dienggo iku dadi jarane rampasane wong sing mateni nek sing bondo-bondo liyane dikumpulno cuman khusus aksesoris sing dienggo iku duwe wong sing mateni kadang kala sapu ono asih kadang kala apa perisai-perisai kadang kala gelaran baju dira lah iki ana wong sing kelangan cara kene selimut abang wapi pakaian sing disampaikan ning anu lah nang awak kelangan terus nyebut Kanjeng Nabi nuduh Kanjeng Nabi wong munafike nuduh Kanjeng Nabi lah iki paling sing cukup ya Muhammad iki sing nyulik iki ya sebuah kene munafik toto lair ya wis iman tenan wong yo melok salat nenek wong ya kok melok poso nenek wong tapi ora nang sepi to kantem mangan wong sing iku wong munafik iki kudu kanjeng Nabi sing nyulik iki Muhammad iki bae disiano malah terus jadi sebab turunnya ayat niki maka orang-orang iku linabiyin maka orang-orang linabiyin ketui nabi orang-orang iku ayyahullah yen to cara bahasa kene nyeliput ki lho nyulit nyati yen to nyeliput saka nabi jadi dilihatne nyeliput waman kasabana itu jahlul bodoh itu ngapusi ini bagiannya itu biasanya bukan nulis aduh bawa SPC biasanya tapi lagi yang jadi itu yang itu apa ini kurang ada gede kayak sama Teo nah maling kasar kan beda maling sing harus sekian mos tuh semuanya dari sini tapi ada ongel kira ada ongel juga rada di longkeh ya jangan diselingkuh orang nabi kok nyelingkuh ora ono nek diteni wong sing gawene nyelingkuh
Saiki iso ngapusi. Saiki iso bentuk kancane, bentuk atasane, bentuk anak buahe cara duwe. Dadi mandor di tukang sepuluh. Biasanya kok cerita piro. Bagian salah 100 bola ki 10-an tahun. Pas cek bola mah jahan gitu. Dari nek cerita itu aku. Mungkin yang luwih apik lek iki wis bola bakar kok cerita. Cerita iki ngono kuwi ngono kanggo contoh ki tak didono. Jenenge cerita iki. Anjing Nabi dikira cerita nyolong selimut aku. Rono Nabi kok cerita sapa sing cerita yakti mau bakal teko sapa man. Bima kalawan barang wala kang nglintut sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat sumpah. Nek wis dina kiamat kabeh sing didelikno sing dislintut sing diumpet-umpetno iku bakal diketokno kabeh. Ora ana sing ditutup-tutupi. Lumatu wafa mongko liden tuhoni sapa kulunasin saben-saben manungsa saben awak-awakan maing barang kasabas kang padha nglakoni sapa kulunasin wa hum alawi kulunasin iku layu lamuna ora padha kang moyo kabeh sumbeng kejahatan yang disembunyikan nalika urip ning dunya iku ora bakal iso didelikno meneh, ora iso disembunyikan meneh. Bakal ditetokno banjur dituhoni diketokno piwawase tanpa dolim iki ora dosa dihukum. Ngono iku tak mungkin ana dihukum ya rada dosa mergo nglakoni duraka lan Gusti Allah nek ayat iki mau mergo nyelimut umpet-umpetan mlipir. Ya mlipir ora kok dhuwit tok. Ya mlipir gak metu nang pengajian, gak metu nang masjid tidak bae tibone nang warung, di warung sing ono dalam warung sing tak daging tak dimana nek metu apa nanti Mas ngaji yo pancake ketonan dalam sare tibae ngaji ning bakul daging ora iki ben apa-apa kan ono model niku. Ya iya, apa mampir ya ya larang bayare ya mungkin itu lu jajanan air pertentangan tenek ya koneh sampai kabeh pergawaan sing blipen-blipen lindo-lindo itu bakal diketok kabeh Gusti Allah rumah kudu wafa kudu nafsin mata sabda kabeh lakone bakal diketok kabeh ditunggu kabeh ora ana sing disingit-singitno nalika awake dhewe sampe dibangkitno ning akhirat pertama disebar kitab bahwa harus sing wong apik langsung nampa nganggo tangan tengen sing wong elek langsung nganggo tangan kiwa begitu nampa nganggo tangan kiwa sing wong kafir langsung bengok-bengok kaya aku ya laitani lam uta kitabiyah amma man utiya kitabahu bisi mali iku ning surat Al-Haqqah wong sing nampa nganggo tangan kiwa Wajib bengok-bengok ya laitani lam uta kitabiyah wong iki aku rasa duwe catetan namaku ngono kaya wala majrima hisabiya rasa aku dibutuhno hisabe namaku ma'auna anni maliya ora uno saiki bondo pirang-pirang biyen ora kena tunggu nebus wala majrima halaka anni sultaniya enek sambat-sambat tok ajur umur donya iki kerajaanku bondo kuwi semua halaka anni sultaniya nek diketokno sambat-sambat tok isi lewat sing wong dunyane ahli takwa begitu napa kitabe langsung amman utiya kitabahu biyamini wong sing napa kitab tangan kiwa tangan terus padha seneng-seneng fayaqulu ya umqra'u kitabiyah terus padha bunga-bunga seneng-seneng padha delok lho catetane amalku jos pidiku jos dipamer-pamerno dikon pamerno malah sampeyan akhirat kabeh napa kitabe wis didokno ha umqra'u kitabiyah iki lho kitabku delok
catatan namaku joso biyen tak omongnya wae berambian ae cara bahasane awake dhewe ngoten apa marita ba'al Allah untuk biyen kita sekapi manfaat Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Syafi ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Qawi ya Latif ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Ghafar ya Qahhar ya Allah. Nashhadu an la ilaha illa anta ya Allah. Allahumma la tad'alna fi majlisina hadha illa wafartahu wa illa wajhtahu wa ta'ala illa qadaita wa la maridan illa shafaita wa la dhallan illa hadaita wa la ayyuban illa satarta wa la hajatan illa qadaita min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaita ya Allah. Allahumma rizqna qalban khashi'an radiyan bi qadaika sabiran li balaika syakiran li ni'matika ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ja'alna majlisan mubarakan nafi'an zahiran wa batinan dunya wa ukhra wa ja'al hadirna fi hadzal majlis mimman yastahiqu rahmataka wa maghfirataka ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ja'alna wa awladana wa talamidana wa talamidatina wa al-'almi wa al-khairi wa al-taqwa wal qur'an wal istiqamah wa la taj'alna iyyahum min ahli syarri wad dharri wad dhulmi wal fitan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good.